Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah. Innahu laminas shadiqin. Wal khamisatu anna la'natallahi 'alaihi in kana minal kadzibin. Walladzina te wong akeh yarmuna kang padha nuduh sapa ladzina azwajahum ing pasangane ladzina. Maksudnya pasangan nuduh bojone bizina klan zina. Walam yakun hale ora ana iku lahum keduwe wong akeh sing nuduh sapa syuhada'u pira-pira saksi. Alaihi ala zina azwajihim ing atase zinane bojone illa anfusuhum kecuali awak dhewene azwat ini awak dhewene bojo lanang maksudnya. Waqa'a tumiba apa dzalika mengkono-mengkono kejadian di jamaatin kedis kelompok minas sahabat sing sahabat. Fa syahadatu ahadi mungko tai kesaksiane salah suwijine ladzina mubtada unte dawuh syahadat mubtada arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian nusiba alal masdar. Nak sing qiraah nasab nggih dinasab napa iki dawuh alal masdari ing atase masdar. Terus sebagian qiraah fa syahadatu ahadihim arba'a syahadatin billah. Nak qiraah kita iku arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian. Billahi kan Allah innahu satemene zaud iku lam nasodikina yektine wong sing bener kabeh. Fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa wong bihi klan mazaujatahu ing bojone man minazina sing zina. Wal khamisatu te kesaksian sing kelima iku ana laknata wa satemene laknate Allah iku alaihi wajib ing atase man ing kana lamun ana sapa man ing munakadzibina setengah sange wong sing goro. Fidzalika ing dalam mengkon-mengkono qad fi zaujah nuduh bojo. Wa khabaru mubtada'i te khabare mubtada iku ngene indafa. Dadi katola andu sanging wong po hadul qadzafi had nuduh. Ngene iku 80 jilitan. Wa yadra ulan iso nolak anha sanging cah wedok, yatfa'u tegese nolak anha sanging zauja wa adzabu siksa. Wa yatfa'u anhal adzaba, al adzaba ing siksa. Wa yadra ulan iso nolak anha sanging cah wedok, al adzaba ing siksa. Hadda zina tegese hate zina alladzi kang sabata kang tetep apa ladzi bi syahadati. Kelawan kesaksiane wong. Apa antas syahadat ento nyekseni sapa cah wedok wau arba'a syahadatin ing papat pira-pira seksi bila iklan Allah. Innahu sak temene wong laminal kadzibina tene innahu sak temene bojo wau zaud iku laminal kadzibina setengah sangung sing goroh kabeh. Fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa zaud ha ing zaujah bi iklan mamnasina sing zina. Wal khamisata te kesaksian sing kelima iku anna ghadabawahi. Sebagian qiraah iku an ghadibawahu alaiha, tapi kita nderek qiraah anna ghadabawahi. Sak temene dukane Allah alaiha ing atase zaujah ing kana lamun ana sapa zaud munasodikina iku setengah sange sing bener kabeh fidzalika ing dalem nuduh zina. Walau la fadlullahi umpama ora ana te fadhole Allah alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatul lan rahmate Allah bisatri lan nutupi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Wa annahu lan sak temene Allah tawwabun iku zat sing maha tobat sing gampang nobati. Biqabulihi kelawan nampane Allah atau bata ing tobat fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh wa ghairi lan liyane dzalik. Allah iku gampang nampa tobat. Cek tobaté sangka zina, cek tobat sangka nuduh napa zina. Hakimun tur zat sing bijak fima ing dalem perkara hakama kang gawe keputusan sapa Allah taala bihi klan ma fidzalik ing dalem mengkono-mengkono kabeh wa ghairi lan liyane dzalik. Walau la fadlullahi la bayyana iktine jelasna sapa Allah taala al haqqa ing hak fidzalika ing dalem mengkono-mengkono qadzaf lan zina. Utawa kabeh wau wa ajala lan ngesusana sapa wa mensegerakan sapa wa bil ukubati lan siksa man ing wong yastahiquha kang ngehaki sapa man ha ing ukubah. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Ngaten kula terangaken nggih. Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat sahihah, niki rungokno nggih. Ada riwayat yang sahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wa fil qalbi minha syai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, apa beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya. Dikeloni. Mbon iki bahasa vulgar mawon. Jan sing lanang ning dhuwure, sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah jek sugeng, matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. "Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana?" Jawabnya Nabi standar. البينة وإلا حد على ظهرك. Yo ora, kowe kudu duwe seksi papat. Nak ora kowe tak had malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng kalau sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. "Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar." Penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. "Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar." Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur, dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. "Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, 'Gus, itu kan tidak adil, masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana?'" Makanya saya tadi mukaddimah, kalau ada riwayat sahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa قل فلله الحجة البالغة. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andaikan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Wah, itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor, "Ya Rasulullah, bojoku dikeloni wong." Ya wis pegat, cong, wong wedok kok ngono, lapor neh pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom yo dipegat, bojom yo dirajam. Berarti ngentekno nyawa piro? Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah تعالوا نؤمن بنا ساعة. Ayo ke sini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampean jangan selalu tanya. Kalau sampean selalu tanya, kan iso wae, Gus, sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu, ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya gitu. Lho, wong khusyuk bodoni yo pirang-pirang. Bangsa bodoni ku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus ra tau bodoni iku bolak-balik iki biar. Paham ya? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Nggih, akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian zauj. Mun iki bahasa Arabe pokoknya sing lanang zauj, sing wedok zaujah. Senajan bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nak adate Quran mboten enten zauj, mboten enten napa? Zaujah. Dadi kabeh zaujah nggih jamak azwaj. Mergo mboten mengenal mufrad napa? Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa zauj iku lanang, zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtida anu زوج lanang mergo ora ono tae, zaujah wedok. Nah, Quran mboten enten. Misalnya عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن, mboten زوجات tapi napa? أزواجا. Padahal niku jelas garwane napa? Nabi. Mergo maknane zauj itu pasangan, paham nggih? Jadi pasangan nak sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن. Mboten زوجات tapi napa? أزواجا. Paham nggih? Jadi ini sedikit beda nih bahasa Quran mbek bahasa napa? Fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan ya, pokoke sing gampang zauj iku lanang. Zaujah iku wedok. Lan nerangno Mustofa Ruhin barang gak ngene kangelan, zauj iku lanang. Zaujah iku wedok. Dadi muslimun iku lanang, muslimatun iku wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده, berarti المسلم te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi sakjane maknane ngono ya kriminal, ke depan itu gak prospek. Mbon iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil kiamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi empat, itu sedeng bar. Wis. Walhasil nggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak, si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya dua Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf, yaiku nuduh wong zina kan fajliduhum tsamanina napa? Jaldah. Yaiku di had 80 kali cambukan. Wah, ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya nabi, wah nabi kekasih Pangeran itu diancam. Tapi ono nabi ya Rasulullah, la yanzilanallahu alaika ma yubarri'u dhahri. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenang. Lah itu pancen nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak, Cung, pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan iku tuduh-tuduhan iku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah lian wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping papat, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disamber bledek, cara Jawa siap napa? Disamber bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat ko rajam nak wani sumpah ping papat nak ndekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disamber bledek nak ndekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al Azhar, dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu, Mahkamah Konstitusi, menjawab hasil selingkuhan-selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih, niki ngaji niati iman mon nggih, niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih, seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disamber bedek ku dielingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae, iki Rasulullah, mesti kayak kena adab. Pertama pe ngaku, bareng sesuai fawwah la uwaddihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Wis goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro deh. Walhasil dua orang ini sama-sama bebas adab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wes. Tapi Nabi ya pancen Nabi, ya Nabi ya Nabi tenan. Ngendikan Nabi ya ora lucu deh. Bareng wis bar kabeh ngendikan. Ngene, Jeng, yo engko in kana akhalal ainain akhmasas saqain khodlajas saqain. Wae Nabi memberikan ngendikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainain, pokoke nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus body bokonge ngene. Nabi membuat tiga kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cah wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Wah, itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat tiga kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki, pancen nabine wong akeh, sing pro ilmu ya akeh. Jadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid itu ganteng. Raine resik. Sing lanang pancen elek, Hin. Sing lanang bojo Zaid itu elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute pokoke kok anake ganteng mripate apik, akhmas kon pokoke apik kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, kan anake pil. Tapi nak orang ngono berarti ya asli anake Zaud, anak. Dalah anake lahir mirip mirip pile wau. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap nggak bisa dinisbatkan pada Zaud apa pada sing nopo selingkuhan. Paham ya? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula, kula suwun, hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamah. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan, aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kathah. Wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad, seksine kathah. Hukum ku ya duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mbek guru-guru, terutama wong-wong nasional. "Gus, tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan." Lah piye? Misale sing lanang ning Batam atau ning Malaysia, wong karuan ra tau mulih. Sing wedok digonjak gancekno lanangan. Lho, kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning zauj, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa, lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho, ayo kangelan, wong tanggane ro kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho, cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho, ora iso to, coba duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram, tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kula baleni malih. Agama iku nuduh haram, iku aja dadi khawarij to, mulai tak terangno iki. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram padha wae. Artinya goblok haram, wong lanangane ra ning omah kok mbok arani anake. Sing lanang ku piye, wong anake ning Batam, Malaysia ora tau mulih. Sing wedok ya ning omah ora tau nyusul. Kok do pengalaman, do cerdas. Tanggane ro anak bedino digoncekno lanangan. Lho, kon darani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah, kula bolak-balik ngalami ngoten niku ditakoki, "Niku sepundi lho, Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudzon mek merem lho, Gus. Wong karuan bapake ra ono." Jare khusnudzon mek merem. Lah ya tak omong, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Penak enak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi angger nuduh wong tak beda. Lah, cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncakne ya ana wong telu, ya pilihno sitok awal. Padha ra isane kan. Sing dadi ku sing ndi jajal? Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Lah, mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas kok nak anake mirip iki iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisabno ning zauj. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisabno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapak? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lah, ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu ndo tertarik kepengin roh. Lah, sing selingkuh elek wis ora menarik, sing sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun, nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ana zauj mbek zaujah urip sak omah, wis masyhur zaujahe tukang selingkuh. Tetep cara ilmu iku anake zauj. Engko nak kawin waline nggih zauj. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham ya. Tapi ora iso, hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah, kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum, iku musibah. Mulane niki kula suwun, sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum, tapi aja anti napa ilmu. Saya itu menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatut Thalibin syarahnya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau nggih, kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal, memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa dhiya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki. Nak ape salat gerhana rembulan, iku wis mbok delok isuke mbuh gang pirang dina. Wah, sok Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah, jawab ae. Sing wong NU lah. Kalender kan? Sedurunge jam 8 gerhana wis toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kuwi ngenteni ru'yah bil fi'li, karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono wong muni ngono kuwi ora ono. Artinya yo kita percaya ilmu, paham ya? Tapi yo aja mateni ilmu. Jadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum ya ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile, ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum ngeten, rungokno tenan iki, aja sampai salah. Nak salah kula sakit, sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misalnya ge, contoh malah angel, misalnya nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Bones terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak ini mirip Zaid. Orang mirip bapak blas. Misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anaknya wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid. Berarti bapaknya Zaid. Lho, cara hukum ya mau mending ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anake wedok iki waline ya tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu ya tetep ilmu, hukum ya ben tetep hukum, ngono lho. Paham ya maksudnya? Ya senajan merem-merem tenan, maksudnya kita merem ya merem. Paham gitu. Lho, mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, yo ora bapake ku Zaid. Tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu toh, misalnya ning pengadilan sapa waline? Zaid. Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan, ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Ya lucu tuh ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngeloni, aku yo tau. Aku. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu, ilmu yo aja gusur. Lah kok misalnya kowe kok muni ngene. Yo ora Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin, cara dekne, cara rai ora mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh, Islam ku teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi, hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. In kana akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat fahuwa li Syarik bin Sahma. Syarik Sahma itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku yo ono seni ini. Jadi bar hukum terus Nabi ngendikan ya pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi ora ngendikan hukum, pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anak iso maris ta ora? Ketika DNA membuktikan tuh anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong sugih-sugih kan. Misalnya terkenal diselingkuhi Ruhin kan gak ono rebutan kan, mereka nak mati kan klotokan. Ini masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisabno ono warisan. Lah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian, gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite yo bener, lama gerhana yo bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham ya? Tapi ke percaya hisab, yo keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diamuk bojone, utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho, nak ilmu mesti objektif, tapi nak sing ngitung. Siapa yang menjamin nak ilmu itu objektif? Nah, ilmunya objektif lah sing ngitung. Lah, itu masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae rukyah nggih ngoten, nak sing delok trahum. Paham ya? Mulane tenggene I'anatut Thalibin. Niku jelas wonten ta'bir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Lah, beda dengan kita, kita ini ahli hisabnya alhamdulillah ra tau sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok kudu muni 2 derajat. Lah, alhamdulillah iku kok khilaf, iku ora khilaf malah repot. Paham? Dan mulane kula suwun, nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah, nek ilmu mbok percaya ya kuwaco. Lha, mboten kacau piye, ini kula contohno. Kula contohno kasus-kasusnya wong alim. Sama gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat bola to. Mboten, mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat bola. Sekarang kalau bulat bola, orang di Texas Amerika, yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu sholatnya madhep ngulon ta madhep ngetan? Apa ngalor apa ngidul, wong padha. Lah ya, ana jarak iku rubuk nggih. Mulane ning gone hisab falak ku diwarai rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul ku rubuk. Lah, nak seperempat. Sakwise seperempat tak gak ana jarak. Misalnya bulat bola lah. Bulat bola terus Ka'bah ning ngisor, kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah, mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho, nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho, nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "كيف يا سيد تصلي في Texas?" Maksudnya jenengan nak sholat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh, ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan jane. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho, umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah sholat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah ya repot ta. Ya, nak bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah, kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah, yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah, nak ono anut ilmu apa hukum? Nak anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen, hukum iku anti ilmu. Lah, mulane kadang ana ayat فأينما تولوا فثم وجه الله. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan, ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia tidak ra padha wae. فأينما تولوا فثم وجه الله. Dadi ku Pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nek nang Indonesia hukum kudu madhep ngulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaiku salat sunat fi safar ambek salat في شدة الخوف. Kula titeni sunahe Pangeran dadi ana hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini, iki ra usah tersinggung, wis biasa, wong hukum mbek ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika, didik wajib, iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin, abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya. Wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh, niku mondok bapake dhisik ora apal alfiyah. Gobloke ra karo. Anake dipondokno iku gurune nak takut, "Le, Cung, gobloke bapakmu kok mbok tiru." Mesti ngono tok komentar. Hukum mbek ilmu beda ta ora? Beda. Ah, ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono, mesti ngono. Lah, apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum? Ya ora iso. Gus, lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ora mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah, dadi ya ana hukum, ya ana ilmu. Ya biasa. Mulane Nabi yo ngendikan kadang تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. Kowe nak rabi cah wedok sing mbah-mbahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ora bapak-bapakan, sing penting bocah apik. Tapi masalahnya, kula lagi sering dibantah mbek tiyang-tiyang, "Alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi, bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi." Ya nak tepan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah, nek sing nyakang-nyakang kriting ndek, lho angel to. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya, mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadise, tunkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikah pertimbangkan empat hal. Li jamaliha wa nasabiha, ana sing ngendikan li diniha wa maliha wa hasabiha. Terus fadzfar bidzatid din. Pokoke wong wedok dinikah empat hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai empat kriteria iki? Yo nganti matek. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan. Angger cah elek ya bisa ngelamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab ya ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Oh, lah yo lah iku ilmu. Orang ndak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak terus urip sepundi Gus, ora piye-piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujur lah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham nggih? Itu disebut qul falillahil hujjatul balighah. Dadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niati taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang, ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, "Gus, ini hadis apa?" Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ora usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tau ngambung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Ya sanajan to aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa iku tau pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tau, nak Ruhin tau pacaran wajar kan ya, tau kan ya. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tau maksiat, tau pacaran, tau gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak, ternyata maksiat itu biasa, wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan. Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan nganggap maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo? Apik ra kondo. Mulane nak ke maksiat wis langsung istighfar ae mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak Ruhin wae wis kiai gede sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin, wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang nopo? Lah, alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah, niku cocok ngono, ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. "Ya Rasulullah, kok kon golek seksi papat tak sedeng bar." Paham ya, eling-eling. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi minhu syai'un. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham, oleh nopo? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sing kula maksud ki? Lah, yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal, ta'alu nu'min bina sa'atan. Kena kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Baha, kowe oleh gething aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gethingi, wong alim kula. Lah kok kecuali sampean sakniki alim kula, Gus, monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih cek. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil, kecil sekali gitu. Mola malik ganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. "Kowe roh, Gus, sebabe Nabi kok do ganteng ya?" "Kena apa?" "Wali-wali rata-rata ganteng," jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males, Gus. Lah piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean, Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora, ya gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula buktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Gini kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nu riyen nate napa mawon mo limo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya, cucunya, setiap kali anaknya, cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, "Alah, dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok." Ndak, ini fair saja, paham nggih kula? Padahal dalihnya baik, cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni, ya ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, cucup wong seneng, wong dididang-didingi, kudu dadi wong apik. Wis biasa ae, fala tuzakku napa? Anfusakum. Ora usah sok suci. Jadi misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah? Aku yo gento bloko ketutupan ngono ae ngono. Bar aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener lah, sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas umat bar, alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki. Menika kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zino, cong, ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalil anak putum, mbahku yo tau. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tau wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya, bahaya sekali. Nah, mulane inna apa, Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad atau wa khairal huda huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur? Ya jujur aja jujur, pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Dadi syariat. Wong kula lak kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih, kula ya rapati krungu ae mendingan. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, "Gus, kula maksiat napa pun nate, Gus." Malah ora sekedar maksiat, Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasanya untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah, Gus, nggo maksiat-maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat, tuwanan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama wis siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh, terutama ning anak putu. Lho, kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tau cerita malah sok ben diterobok goblok dikandani kiai ora ngandel. Nggih. Kandhani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus, kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ora nyucup kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya ngono. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus, muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan ngoten, kullu ummati mu'afan, mu'afan di sepuro illal mujahir. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali ku nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim ku mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku. Ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getun deh, kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya ayo tak jilid. Kowe bar maksiat, dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa? Senengane nyambuki tiyang terus sing teng Aceh nang. Barang dicambuk bareng ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon, dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin, kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk ya jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongan dekne. Lah saiki dekne mencabut omongannya ya tak colok kan. Lah jare penasihat, wong kok pintere ngono maksudnya. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk mergo do gregeten. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne, saiki tak culno ya berdasar omongan dekne. Kamane satu-satu lah. Lah anak nasihat ora cara kula terus mawon. Lah berarti hasud kan? Seneng makan kurban kan? Lah iya artinya ngene, nek kowe fair, misale Ruhin ngaku, "Gus, kula riyen nate lho Gus ngambung rondo." Berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, "Ora Gus, dhisik bodoni." Lah kadang setan iku luwih seneng, percaya wae sing kedua goro. Lho kan lucu kan, ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe ya kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora, senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon, ngono paham nggih? Lha iku setan nek ngono, paham ya? Dadi nek Ruhin cerita, "Gus, kula nate ngambung tiyang." Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, "Kok Gus aku kiai." Yes, aku terus ra ngandel. Mergo akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Masyhur dawuh sinten? Akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak, nggih kula napa? Ngandel. Paham gitu? Terus niku eling-eling nggih. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesannya tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe saurip-uripe bodoni maklaran, terus suatu saat kowe dadi wong soleh, kowe ora usah cerita ning anak, "Cung, aja kaya aku," ora usah, biasa. "Cung, dadi wong sing apik, sing kok bapak ya." Lah, bapak piye? Ora piye-piye, sawangane kok apik kowe, wong kowe di masa depan. Ora, pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber, eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling, macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya, itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dinggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso gertak. "Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak." Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis, termasuk kula kepengin bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih pokoke kelangan jare bojo kula. "Gus, alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasyafah ta apa ben kecekel?" Ayo, lucu ta. Oh, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye, Gus? Aku iku ya iso mukasyafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku umpama roh wae mbek ora roh kok malah mbok kon roh. Lah, nek aku polisi seneng nyekel. Lah, kita sebagai wong alim mak repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel. Perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara, ya ora ono, paling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo, repot. Mana bojoku tamu, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Ya kadang dites tenan, mbek Pangeran yo resiko tenan. Mana aja dadi wong alim, abot dadi wong alim, wah abot. Paham guys, ngono Pangeran kersane ngono. Paham gitu. Jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita-cerita ideal gitu. Ben kowe ora di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang niku masalah wayoh. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayoh. Mbah soben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayoh. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayoh. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah, cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayoh, bojo sitok, ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya, selingkuh ndak, itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat urusan cemburu, tapi nak bojo sitok taruhane zina ta ya, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasus wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini selingkuh. Tapi ora nganti zina, Gus, mau delok-delokan tok ya padha wae kan. Lah, nak cemburu masuk bojomu papat, sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah, mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mbek sunnahe Kanjeng Nabi meskipun dekne ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. "Gus, tiang netral itu baik ndak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok." Rasulullah gak tahu jadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran ambek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi mboten gak ada adat. Mbah, aku ora melok-melok urusane dhewe, ndak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, wong mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah, terus kowe muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misano barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milih misalnya kudu jelas A A B B. Harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini, nggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda, tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Loh, soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya karena kita orang Indonesia, tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Podo wae tidak bisa, nanti barang hak setara be barang batil. Paham ya? Maka ciri utama Nabi itu al-fariq. Al-fariq itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqon. Furqon itu bainal haqqi wal batil. Ora lah, tapi nek ada jor, ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nuwun. Mboten derek-derek koyo bijak, nek ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu tidak bisa. Lo meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa tidak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral, itu tidak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum birabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa? Batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nak ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fasyhad, ndek niku wong adoh Pangeran. Mosok ambek wong soleh akrab, ambek wong elek yo akrab. Engko akhirnya wong elek nganggep, ah, jebule padha wae. Tapi nak ana dinenge, ana ya pokoknya ana perlakuan yang beda kan kita ana ini hada hak, hada napa? Batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Mergo ya elek tenan akhir. Misalnya kita tonggo tukang zino. Terus kowe mbek Mustafa ya apian, disilai sepeda motor Mustafa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tonggo mesti tukang zino digo ning tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tonggo. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padakno. Lah kowe sampeyan ketemu Pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqan. Jadi kudu tegas. Gak nak silah kowe mari mbok maksiat. Kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa? Wa yaj'al furqona. Jadi farikon lakum. Paham ya? Terus keempat, ini contoh yang Rasulullah pernah dibantah sahabat. Al qatil wal maktul finnar. Nabi kadang yo ngendikan yo seni. Al qatil wal maktul, wong mateni mbek sing dipateni padha-padha neraka. Dadi misale Ruhin mbek Mustafa tukaran. Bareng bacokan Mustafa sing mati. Mustafa lagi finnar. Ya senajan to ora selawase, asal mukmin mboten napa selawase. Sahabat takok. Hadza al qatil fama balul maktul. Ya Rasulullah, kalau pembunuh masuk neraka saya masih nerima. Kalau yang dibunuh kok masuk neraka, alasannya apa? Terjawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibnya elek dek nganti terbunuh. Mentalnya juga pembunuh. Loh, ketika kita duel kan sama-sama mentalnya pembunuh kan? Cuma yang terbunuh nasibnya jelek, dia mati kayak orang saling menembak, mentalnya kan sama-sama pembunuh. Cuma yang satu nasibnya jelek, terbunuh. Tapi mentalnya kan pembunuh. Makanya Nabi ngendikan al qatil wal maktul finnar. Karena yang sekarang maktul pun, yang terbunuh pun sebetulnya mentalnya pembunuh. Yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata ketika ngendikan yang kontroversi sekalipun itu yang benar. Makanya dari pengalaman ini kita kudu yakin nak Nabi dawuh kita kudu iman. Senajan toh mungkin akal kita belum nopo menjangkau. Walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Innal ladzina satemene wong akeh ja'u kang teka sapa ladzina bil ifki kelan berita goroh. Aswail kadzibi tegese elek-eleke kedustaan to aswail kadzbi sami kadzbun kadzibun. Aswail kadzbi tegese elek-eleke kegorowan ala Aisyah ta ing atase Aisyah radhiyallahu anha. Ummil mukminin yaiku ummil mukminin. Biqadzfiha kelawan nuduh ning Aisyah. Iku usbatun ya sekelompok minkum saking sira kabeh. Jamaatun tegese sekelompok minal mukminina saking pira-pira mukmin. Terus niki Quran nggih. Quran niku wae wong akeh. Dados sahabat ya tau ngalami. Tuduh-tuduhan mbek istrine. Garwane Kanjeng Nabi ya tau dituduh. Dadi iku nunjukno nak cobane Nabi mbek sahabat niku wis padha berate. Mulane wau, umpama sahabat tadi ceritane dibenarkan, nanti setiap tuduhan dibenarkan. Suwe-suwe Aisyah dituduh ngono, publik juga membenarkan. Iku ora ajur-ajuran. Mulane iki pentingnya ngaji sing ana riwayate musalsalah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora iso nganggo logika dhewe, agamane Pangeran mbok akal. Sing di agama apa kowe mbaham, tapi sing di agama mbok akal. Mulane bener Imam Malik, agama ada mbok pikir. Kowe pengen dadi bento tapi. Dadi agama nak dipikir tambah bento, nak cara Imam Malik. Tapi nak sakniki cara tiang-tiang sekuler sing sok intelek, sing gelar, agama itu rasional, nak dipikir malah cerdas. Ya nak mikirnya lurus, lah ora lurus. Enggak tuh, nak mikirnya lurus, nak boten apa? Lurus. Kulo mengalami satu beberapa masalah, kasus kasus faraid ya. Kasus faraid itu wis kewaco tenan wis. Kan jelas ya aturan agama kan lidzakari mislu hadzil unsayyin. Dadi nak waris lanang untuk bagian double. Saiki ku banyak yang menggugat, dulu perempuan tuh tidak kerja, kalau sekarang kerja maka warisannya sama. Lha iku kok terus mengeksploitasi lanang mbek wedok saiki kerja terus warisane padha. Iku kan yo lucu. Saiki sampean angen-angen cara akal. Sing mati iku sapa? Misale Mustafa mati. Ya mati ti. Terus sing wedok, anake wedok ijek cilik, berarti kan rong kerja. Sing lanang ya ijek cilik ya rong kerja, berarti warisane ijek lizakari mislu hadzil unsayyin. Saiki misale pertanyaane, saiki wong wedok wis kerja, mulane warisane padha, malah lucu kan? Mustafa mati, anake wedok umur 30 tahun, wis kerja dadi pegawai bank, mbok dadi pramugari. Rak malah wis sugih. Loh, kalau alasannya disetarakan mergo wis kerja, berarti pas Mustafa mati sing wis kerja untuk bagian padha. Kok nek anake lanang sing idiot mergo nganggur, gak usah dibagi. Kalau berkali-kali ketemu pakar-pakar sing muni ngono, tak takoki pertanyaannya, lho maksudnya sama itu gimana? Ya karena yang wedok wis kerja, lah misalnya bapaknya mati, sing wedok wis kerja, dikasih banyak. Misalnya terus anaknya sing lanang idiot gak kerja, dikei sithik. Malah mengusik keadilan, terus sing ra duwe malah dikei sithik. Lah itu menunjukkan kan lucu, carane bantah ku ora aturan. Kowe pancen ora tau ahli faraid kan ora roh gambarane sing mati sapa iku. Lho iya to, nek sing wedok kerja sing mati iku sapa? Rata-rata sing mati kan bapake, kan anake jek cilik kan berarti sama-sama belum kerja kan. Paham nggih? Kemudian gugatane saiki wong wedok ya kerja, mulane bagiane padha. Lho sing mati iku sapa? Sing mati kan bapake kan? Lah nek pas bapake mati rata-rata cah wedok wis kerja ta durung? Durung kan? Lah kok misalnya yo ono sebagian sing kerja. Lah wis kerja kok malah dibagi akeh. Iku jenenge duwe akal tapi malah gak jurus, semuanya ra bidangi. Mulane ad-dinu yo ana aqlun wala dina liman la aqlala. Tapi agama yo ta'abudi. Ya agama napa? Ta'abudi. Ta'abudi pokoke Allah ngendikan wis percaya ngono wae. Paham gitu? Terus Rasulullah gitu nate dicoba, Aisyah itu dituduh selingkuh mbek Sofyan bin Mu'attal. Ya sing nuduh nggih tiyang-tiyang munafik. Qala dawuh sapa Aisyah, Hasan bin Sabit, termasuk sing nuduh wong Islam Hasan bin Sabit wa Abdullah bin Ubay wa Mistah wa Hamnah bintu Jahsin. Dawuhe Allah la tahsabuhu syarral lakum. La tahsabu aja nyangka sira kabeh ing peristiwa ifku ayyuhal mukminun ghairal usbah sing ora melok usbah, ora kelompok niku, syaron ing barang elek lakum kedhe sira kabeh. Bal huwa bali utawi iki khairun apik lakum kedhe sira kabeh. Ya juru nganjar kum ing sira kabeh sapa Allah apa bihi kelawan ikilah ifku. E bihi bil ifki. Wa zarulan dadi pertelo apa baru atau Aisyah ta bebas Sayyidah Aisyah. Wa manan wong jaa kang teka sapa man maha sertane Aisyah minhu sangking ikilah ngene iki saking hadal ifkinu. Wa huwa Sofyan. Wa man jaa ma'ahu minhu. Wa huwa man jaa iku Sofyanu Sofyan fa innaha qalat. Kuntu ana sapa ingsun mak Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghuswatin dalam siji perang badha ma unzila sause den turunno pal hijab ayat hijab. Ayat sing wajib nang wedok pakaian brukut. Fafaraha mongko rampung sapa Nabi minha saking ikilah ghuswah. Waraja lan bali sapa Nabi wadana lan parek sapa Nabi minal Madinati sing Madinah. Wa adzina lan ngumumno sapa Nabi utawa adzana lan ngumumno sapa Nabi birohili lan cabut to berangkat lailatan ing dalem siji bengi. Famasa itu mongko lumaku ingsun wa qadaitu lan nekan ingsun sakni ing keadaan ingsun, maksudnya bar qadil hajat. Wa baltu lan madhep sapa ingsun ila rohli maring kafilah. Fa idzan mongko nalikane ngono iqdi te kalung ingsun iku ing qata'a iku pedhot apa iqdi. Dadi masuk garwane Nabi itu kalung, ojo kowe pepeh garwane kiai kok ruhin terus bojone ra kalungan jare zuhud. Ya ora ono ngono, berlebihan. Masih garwane Nabi gitu napa? Kalung. Ing qata'a pedhot apa iqdi wa bi kasim mala al qiladah. Faraj maksudnya kalung napa gelang bangsa ngoten. Faraja'tu mongko bali ingsun altamisu golek ingsun hu ing iqdi. Wa hamalu lan go sapa ngakeh haudaji ing sekedhup ingsun. Sekedhup niku omah-omahan kecil sing didakok dhuwure unta niku. Paham nggih? Haudat rumah kecil sing didakok dhuwur napa? Unta. Bahwa te haudat ma perkara yurkabu kang den tumpaki apa fi ing dalem ala bairi ing atase unta ingsun. Yahsabuna nyangka sapa wong akeh ni ingsun. Fihi ku ing dalem haudat. Nyangkane aku wis numpak. Wa kanat lan ana sapa nisa pira-pira wong wedok khifafan enteng-enteng. Innama ya'kulna mesti mangan sapa nisa al ulqata ing mok sak pulukan. Bahwa te ulqah bidhammil muhmalah sukunil lam minat am al qalil mangan sithik. Wong wedok dhisik iku ora lemu-lemu kaya wong saiki. Dadi nek diangkat ora krasa. Nah, nek bojomu lemu ya penak iku, maksudnya terus krasa banget sing angkat. Wa wajadtu lan metu ingsun iqdi ing kalung ingsun wajitu lan teko ingsun badha masaru sawise padha bali sapa sahabat. Fajalastu mongko lungguh sapa ingsun fil manzil ing dalem tempat alladzi kang kuntu kang ana ingsun fi dalem manzil. Wa dzanantu lan nyonto sapa ingsun al qaum sak temne kaum sayafqidunani bakal golek sapa kaum ning ingsun. Farjuuna mongko bali sapa kaum ilaya maring ingsun. Fa ghalabatni mongko nglindhe ingsun apa inaya mripat loro ingsun. Fanimtu mongko turu ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan Sufyan qad arrosa teman-teman jaga sapa Sufyan min wara'il jaisi saking mburi tentara. Faddalaja mongko nganti sore-sore sapa Sufyan utawa nganti dalu-dalu sapa Sufyan. Huma te arrosa lan faddalaja bitasdidi ra wa dal. Macane arrosa be faddalaja. E nazalat tegese tumurun sapa Sufyan min akhir laili sing akhir bengi. Lil istirahati krana istirahat. Fasara mongko mlaku sapa Sufyan minhu sange akhir lail. Fa asbahani kula waca maning mengke kula critani. Fa asbaha mongko dadi sapa Sufyan fi manzilihi ing dalem panggon faro mongko ningali sapa Sufyan sawada insanin ing ireng-irenge manusa utawa bayangane manusa. Naimen ingkang turu. E saksihi tegese utawa saksahu tegese gumrenjete. Napa cara mriki niku? Napa ndelok apa gen cara kene kan? Ndelok bayangan tapi ora jelas wonge, ora jelas barangnya apa jenenge? Jumleger cara Jawa ya. Apa? Jenggereng. Ya yes, pokoke jenggerenge wong utawa jumlegere wong. Fa'arafani mongko ora roh pasti tapi ngerti jumlegere niku. Kayak wong gerduwo ngoten lho, niku kan gak jelas apane terus wong wis mlayu. Jebule banon kan repot. Fa'arafani mongko kenal sapa Sufyan ning ingsun khina ra'ani nalikane ngerti sapa Sufyan ning ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan yarani ngerti sapa ingsun qoblal hijab sedurunge hijab. Fastaiqadtu mongko tangi sapa ingsun bistirja'i kelawan maca istirja'i Sufyan maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hina arafani nalikane ngenali sapa Sufyan ingsun. Ai kaulahu tegese pengucap Sufyan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa khamartu mongko nutupi ingsun wajah ing wajah ingsun bil jilbabi klan jilbab ingsun. Ai ghattaituhu tegese nutupi ingsun hu ing wajhi bil malaati klan klemul. Wa wallahi demi Allah ma kallamani ora ngomongi sapa Sufyan ingsun bi kalimatin kelan kalimat. Wala sami'tu lan ora krungu ingsun minhu sangi Sufyan kalimatan ing kalimah ghaira istirja'i saliyane lafat innalillahi Sufyan khina ana nalikane jerumno utawa ngedekno sapa Sufyan rohilatahu ing untane Sufyan. Wa wati alan nekan sapa Sufyan ala yadiha ing atase sikil lorone unta sing ngarep nih maksud. Faraqibtuha mongko unta nu nak di napa dituthuk sikile ngarep kan terus didono sikile. Yadiha maknane sikil napa? Ngarep. Mosok unta di tangan malah ngopo takono tangane endi malah repot. Faraqibtuha mongko numpak ingsun ing nakoh. Fantolako mongko budalan sapa Sufyan yaqudu nuntun sapa Sufyan bi ingsun arrohilata ing kendaraan hatta atena sehingga nekani ingsun aljaisa ing tentara. Badha manazalu sause turun sapa jes muwahharina hale napa nggih jenenge mandek kabeh fi nahri muwahhirina fi nahri dhahirati utawa muhirina fi nahri dhahirati samine ing tengah-tengahe rino e min aughara waqifina tegese mandek kabeh fi makane ing dalam tempat wa'rin kang nggih wa'rin kang panas nggih napa kang terbuka gak enak min syiddatil harri saking bangete panas saking bangete panas. Fahalaka mongko rusak sapa man wong halaka kang rusak sapa man fiya ing dalam ingsun. Wa kana lan ana sapa alladzi wong tawalla kang nguasani sapa ladzi kibrahu ing gedene iki urusan minhum Abdullah bin Ubay bin Salul. Intaha qauluha rawahu Syekhon. Qala ta'ala likulli imri'in minhum maktasaba minal itsm. Pokoke walhasil intine cerita nu Nabi nak badhe perang niku bojone garwane wonten sing nderek diundi. Walhasil sing nderek niku Aisyah. Aisyah nu paling ayu terus perawan. Walhasil karena Aisyah itu ada masalah badhe qadil hajat, riyen kan mboten enten WC macem-macem. Aisyah niku langsing. Walhasil terus Karena orang sudah ngira Aisyah niku wonten teng kendaraan teng haudaj, terus do mulai. Barang Aisyah balik, ternyata kafilahnya pun mulai. Walhasil akhirnya ditemuk Sofyan bin Mu'attal. Lah, ketika ditemuk mulai mbek Sofyan bin Mu'attal niku, terus Abdullah bin Ubay sing selawase gedeng Rasulullah terus gulirno isu perselingkuhan. Wis macem-macem. Sofyan bin sapa, Abdullah bin Ubay nak ngomentari macem-macem. Oh, bedhekane iku yo digawe kias-kias sing menyesatkan. Nak ana roti terus ana wedhus, dipangan ta ora? Ya dipangan. Ana gereh ora kucing, dipangan ta ora? Ya dipangan. Berarti pikirannya mensugesti supaya orang yakin nak Aisyah itu selingkuh. Nah, akhirnya terus jadi tragedi di keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah, paling selamat ya Sidina Ali, ora cocok tapi wong pinter tetep selamat. Ditakoki, "Ya Rasulullah, Ali, cara kowe Aisyah iku piye?" Nggih, sing jelas ora perlu dipikir ya Rasulullah, mbok salah mbok bener. والنساء سواها كثيرة. Pokoke liyane ra ya kathah. Dadi repot. Dadi dekne ya ora muni iya, ya ora muni ora, pokoke والنساء سواها كثيرة. Wong wedok liyane akeh. Mulane Aisyah kuwedinge pol mbek Sidina Ali. Mergo ngomentari والنساء سواها napa كثيرة. Ya akeh lah, ora kaya aku. Dadi mulane mangkel. Mulane Imam Bukhari, Imam Muslim ku masyhur. Mulane nek gedeng wong aja gelem nyebut jenenge, niku ya wajar. Kanjeng Nabi badhe kapundhut. Lah, niku sing wani masuk kamare Nabi namung Aisyah karuan, sing mangku Kanjeng Nabi ku Aisyah. Sing teng ruang tamu niku Fadl, Fadl bin Abbas. Sayyidina Ali. Gang sedelok Fatimah rawuh masuk kamar. Tapi Nabi masih memaksakan jamaah. Niku Aisyah nak nyeritakno iku فكان رسول الله يهادى بين الفضل ورجل. Wis kabeh ulama rahasia umum. Ngger muni رجل niku Ali. Mau nyebut Ali kok gelem-gelem blas, haram saya isa nyebut Ali. Mulane critakno bareng Nabi gerah ape salat ning masjid يهادى يهادى dipapa بين الفضل ورجل. Wis wong roh kabeh mesti Ali. Maksudnya dipapah Fadl bin Abbas ورجل. Muni Ali mergo ora gelem napa? ورجل. Iku berpuluh-puluh tahun. Nganti Nabi baru wafat tuh moh muni Ali ku moh. Satu-satunya iku mergo dibodoni sahabat. Ya ana sahabat sing kok ruhin-ruhin mesti ana sahabat. Kan akhirnya walhasil ana perang Jamal. Perang Jamal iku antarane Ali mbek sinten, Sayyidah Aisyah. Walhasil Sayyidah Aisyah iku kalah. Bareng kalah, Sayyidina Ali nginstruksikno kon tetep numpak unta teng Haudaj wau, teng napa, sekedhup Haudaj nih. Perang Jamal, mulane diarani perang Jamal, kon nuntun. Misalnya kayak kula ngokon Ruhin, "Hin, takoki Aisyah, من أفضل الناس." Lucu, يا أم المؤمنين من أفضل الناس." Cara jenengan wong paling afdal iku sinten? Jawabe Ali, kan gak iso dijawab رجل. Dijawab رجل kan mubham. Akhirnya terpaksa muni Ali. لماذا حاربت itu. Mun ngerti tiang paling sae kok jenengan perangi. لماذا حاربت. Lah, Isa wong pinter. لماذا ولدتك أمك. Kowe kok dilarang mbok kena apa? يا أم المؤمنين هذا من قضاء الله وقدره. Wah, niku urusan qada qadar. Ya padha aku mbek Ali ngene iki qada qadar perkara. Dadi Aisyah ngomong ngendikan Ali pisan tok gara-gara pertanyaan itu من أفضل الناس, kan gak iso dijawab رجل, tetep akhirnya jawab napa, Ali. Iku nunjukno fadhailus sahabat. Fadhailus sahabat mbok gedhinga kaya apa iku gak ngingkari kebenaran. Tetep Aisyah ngakoni wong paling afdal sinten? Ali. Wong saiki mboten purun. Dari sahabat biasa. Ora cocok lah ngakoni afdal, tapi ya tetep ora cocok. Sayyidina Umar ngakoni nak paling iso maca Quran Ubay bin Ka'ab. Tapi dia ngendikan وإنا لندع بعض اللحن. Tapi aku ya ora kabeh setuju. Ndekne ngakoni, tapi ora kabeh napa, setuju. Iku sahabat riyen. Nah, lah mulane wau balik. Kalau setiap persangkaan itu diterima, iya nak pas bener nak ora. Akhirnya kan kita menerima persangkaan terhadap Aisyah رضي الله عنها. Mulane apike pokoke hukumnya Kanjeng Nabi البينة وإلا حد على ظهره. Tetep kesaksian butuh بينة. Lah, بينة wong lanang papat sing roh langsung bareng. Misalnya nginceng gentenan ya ora cukup. Nginceng gentenan ora cukup. Berarti rohe kan sekedar ning dhuwure ya ora roh, kudu roh mlebune. Lho, mboten teng Taqrib apa ngoten nggih, syaratnya kan kudu roh mlebune. Ya angel lho. Pokoknya ra kasil lah. Pokoknya akhirnya rajam itu gak kasil. Berat. Ya tapi ku aturannya agama. Ya ada ora kasil manjen. Wong pingine agama iku ora terjadi zina. Lah, kadang ekstremis cara berpikir hukum rajam kudu ditegakno. Berarti hukum rajam nak ditegakno wong 1000, berarti seneng terjadine wong zina wong 1000. Kepingine Islam ora ono zina. Dadi ora usah rajam ngono lho, kok paham ya? Kepingine Islam ora ono zina apa rajam ditegakno? Ora ono zina. Mulane kita dadi kiai ngene iki bener didik cah cilik anti zina, didik keluarga anti zina. Mergo kepingine Islam iku ora ono zina, ولا تقربوا الزنا. Ora kok kepingine Islam iku terus ngene iku mboten, kudu rajam. Mais iku ngaku nabi zina iku nganti ping 4. Iku nabi cek takok tangga-tanggane. Mais iku akale wah ta ora? أفي عقله شيء, apa akale Mais iku? Wah. Tiap hari matur, "Kula niku sucekno, kula niku nate zina." Engko kowe nang ngipit tok is mboten, kowe nang ngambung tok mboten nggih tenan niku. Hari kedua matur meneh. Sampai Nabi ditakokno tangga-tanggane. Mais iku piye, Cung, ning nggonem? Waras to? Waras ya Rasul. Gak weng, maksudnya gak stres ya. Mboten nggih waras. Saking kepinginnya Nabi gak mendengar itu. أعرض عنه itu beberapa kali. Artinya intinya Nabi itu kepinginnya ya ora ono zina, nak ngono ora usah ono rajam. Hukum tangan ditegaskan di pat. Ya iya, kita yakin terbaik wong nyolong diketok tangane, tapi lebih ingin lagi yang diinginkan Islam adalah ora anane nyolong. Paham ya? Yang lebih diinginkan Islam ora anane nyolong. Mulane jenengan kudu syukur dadi kiai Indonesia. Kita inginnya ya ora ono nyolong, ora ono zina. Ora kok sangat berkeinginan anane rajam. Tapi ora krana tentang hukum Allah nggih mboten. Mergo hukum iki wis hukum akibat. Rajam rak hukum akibat. Sing disebabno zina. Artinya nek ora ono zina, ora ono napa? Rajam. Paham? Tapi misalnya sampean pertanyaane, tapi zina akeh iku mergo ora ono rajam. Ya ora ono zina ora akeh iku perkarane ora ono takwa. Kok lucu, zina akeh perkara ora ono rajam ya ora iso zina akeh perkara ora ono takwa. Lah, nek zina akeh perkara ana rajam ngene, misale Ruhin wis tuwek, anggere wong wis tuwek, zina kok rajam kok wah wae mati wis penting sira rasane repot. Paham gitu, dadi aja aneh-aneh, mun anut Quran mawon nggih. Tetep kepingine Islam ولا تقربوا الزنا. Ya tapi ngoten niku, hukum iku resikone dhuwur, angger dibukas-bakas wong malah ketuduh. Sampai sak garwane Kanjeng Nabi dituduh. Mergo Abdullah bin Ubay gawe analogi wau. Ana ajin, ajin ratonan adonan roti terus ana wedhus, iku dipangan ta ora? Ya ngomong muni jawab dipangan, lah jebule dienggo ngiyasno ben Aisyah jadi tersangka. Kurang ajar nganti ngono. Mulane والذي تولى كبره منهم له عذاب napa? عظيم. Dadi gedhek-gedhekno. Jadi sing ora masuk akal masuk akal. Lah, kabeh jawab iku bulet. Akhirnya Sayyidah Aisyah duka. Ali bulet sithik tapi ya tetep gelo ya Rasulullah, kula ora komentar, cuma nggih ora usah dipikir, rabi liyane mawon, golek liyane. Geneman kok ngono. Aisyah gelem lan amen يهادى بين رجل بين الفضل بن عباس وبين napa رجلين. Mulane masyhur jare Imam Bukhari, Imam Muslim, anggere Aisyah muni رجل ya Ali. Soale gampang, muni رجل ke Ali. Mbah wong iku, cara wong Jawa ora cocok. Sapa sing teko? Wong iku ya, wong iku sapa? Jadi apik dadi. Mulane wong Jawa nek ora cocok gak mau nyebut jenenge, lha iku apik. Nggih anut ittiba ning Sayyidah sinten? Aisyah. Nah, والذي niku normal, ora cocok kok nyebut napa jenenge. والذي te wong لكل امرئ niku tetep kedhe saben-saben suwiji منهم sange wong akeh عليه على هذا الإفك. ما utawi entuk perkara اكتسب kang wis nglakoni sapa iku امرئ من الإثم sange dosa في ذلك e في حديث الإفك. والذي utawi wong تولى kang napa wau gedhek-gedhekno nguasakno sapa من utawa nguasa napa nggih تولى niku nguasani, maknane niku sing aktivitas niku. والذي utawi wong تولى kang nenani sapa من كبره ing dadi gedene ifki, gedhek-gedhekno barang sing ora bener منهم sange wong akeh. يتحمل tegese nanggung sapa من معظمه ing gedene ifku. Terus فبدأ nggih. Mongko ngawiti sapa wong, ben kula ora ana titi بالخوض kelawan tenanan utawa slurup فيه ing dalem ikhla ifki وأشاعه lan populerno sangka kata إشاعة napa. Nggih, asya'a sing kaitan napa? Isya innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahisha. Wa asya'a lan terkenalna sapa man hu ifku. Wa te wong Abdullah bin Ubay lahu keduwe man adzabun siksa adzimun kang gedhe. Wong sing gedhe-gedhekno tanpa bukti iku untuk siksa sing gedhe. Wa te adzabun adzim ku annarun neraka fil akhiratin.